يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasyukru ala nikmatillah, la haula wala quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila usuzu fangsuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Shadaqallahul adzim. Hadratan tarawih para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula panjenengan sami dereki tenggo munggah menapa ingkang dados sabda saha fatwa panjenenganipun wonten paarsanipun para bapak, para ibu, para rawuh sami hadirin wa hadirat rahimakumullah. Kang sepindhah kula panjenengan sami tansah pantes mujahaken rasa mana puji syukur dumateng asal Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, hidayah saha maknanipun sehingga wonten ing kalodhangan dalu menika kula panjenengan sami saged kempal manunggal ajang silaturahim thalabul ilmi. Mugi-mugi sedaya amal kesaenan kula panjenengan sami wonten ing dalu menika tansah kathah dening Allah Subhanahu wa taala kalau tendo amal sholehah benjang saged damel syahadah sawan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah pantes kula panjenengan sami ajeng-ajeng munggah punapa ingkang dados syafaatipun langkung-langkung syafaatul benjang wonten ing yaumul akhirah. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kawula wonten ing mriki jangkepi punapa ingkang dados atur pamriksa saking sedaya pengurus takmir Masjid Al Muhajirin supados kangge jangkepi punapa ingkang dados jejibahanipun adicara pengaosan pembikaan pengaosan wonten ing masing-masing RT wonten ing dalu menika kawula supados ngawali punapa ingkang dados kegiatanipun nun inggih pengajian rutin kula panjenengan sedaya mugi wonten ing awal menika nedahaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al hidayatu tadullu ala nihayah. Sing jenengane pengajian pisanan kawitan niku menentukan kegiatan ingkang salajengipun. Maksudipun terus pundi? Kula panjenengan sedaya nek saniki wis rawuh pethel insyaallah dikawiti kanthi dasar menika ngenjang ora usah dioyak-oyak, ora usah diulemi, ora usah diundangi, insyaallah nggih hadir. Nek nek kawitane pembukaane wis males. Wah, kuwi pembukaane ora mangkat iso nak kere akhlak mangkat dhisik. Dasare arep males wonten mawon. Saking menika monggo al-hidayah tadullu ala nihayah. Kula panjenengan sami wonten ing dalem menika tansah kalebet amal sholehah. Mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Jumbuh
dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang wau kula waos wonten ing ajeng bilih Allah dawuhaken teng mriku ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang padha iman kabeh idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu kula panjenengan sami nalika dipun mulyakaken dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dadi wong sing ketengen dadi pemimpin misalkan kula panjenengan sami fafsahu ya sakil laku kula panjenengan sedaya kon lega-legowo kula panjenengan sami kon lega-legowo ngeki kesempatan karo wong liya supaya kula panjenengan sedaya dipun jembarake dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Yafsakillah. Tentu Allah akan memberikan rasa lebih nikmat, derajat yang lebih unggul bagi orang yang mau mengalah di sisi kita semua. Lajeng wa idza kilang susu fang susu. Nak pun kula panjenengan sami nikmat anggone ibadah. Kula panjenengan sedaya pangsusu padha tanyo ai inhadu tegese padha nglilira ngibadah wengi pira kabeh. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum. Tentunya engkau akan derajat yang engkau usahakan setiap saat ketika orang padat itu ya fa'ilahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Tentunya Allah akan memberikan derajat yang unggul besok di alam akhirat dan juga di dunia mereka telah mendapatkan. Kalau di akhirat jelas jannatullah, surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa bima ta'maluna khabir. Semuanya itu Allah semua segala sesuatu yang telah kita lakukan baik kecil maupun besar, amaliyah yang kita tegakkan, Allah akan membalas dengan kebaikan yang lebih baik di dunia ini, bahkan kebaikan yang lebih baik di alam akhirat nanti. Para bapak, para ibu, hadirin wa hadirat rahmatullah. Kita tafsiri, kita ocei sekedik bapak sedik ingkang magaitanipun kalian kula panjenengan sami derek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala teng mriki wa idza qila lakum wa idza qila lakum kula panjenengan sami nalika wonten ing mriki dipun dawuhaken dening dalam Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Kula panjenengan sedaya dipun suwun nalika kula panjenengan sami menempati jabatan apapun wonten ing lingkungan kula panjenengan sami wonten ing mriki asbab nuzulipun Gusti enten zamanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika Kanjeng Nabi teng Madinah wonten ing dina Jumat niku Kanjeng Nabi pengen mulyaake ahlu badar. Ahlu badar niku nggih menika golonganipun golongan muhajirin lan golonganipun tiyang Ansor. Teng mriku pengen dimulyakake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilebokake ing masjid. Nalika dilebokake ning masjid teng mriku padahal penggede-penggedene tiyang perang Badar ugi rawuh inggih menika Sabit bin Qais. Piyambakipun rawuh lajeng do krungu padha para jamaah do krungu iki kowe Kanjeng Nabi aku ngurmati kaum muhajirin lan kaum Ansor
Ayo masjidnya coba aja. Disi aneh mlebu. Akhirnya Kanjeng Nabi duka. Ojo ditebaki dhisik masjidnya. Kum, do nganti kok sira kabeh. Kayak ana kesempatan aku iki pengen ngurmati karo wong Ansor lan Muhajirin. Kok malah tok rapeti kabeh barisanmu. Lah waduh liwat pundi. Kanjeng Nabi duka bertindak langsung. Lajeng sasampunipun mukaten turun ayat ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Kula panjenengan sami ternyata kon duwe tata krama etika budi pekerti oleh menawi kula panjenengan sedaya kagungan tamu niku luwih apik dimulyakake luwih dhisik. Mencari kesempatan wonten ing kados mekaten menika boten gampang. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahmatullah. Sasampunipun asbabun nuzul ayat menika tumurun, ayat turun menika kula panjenengan sedaya mendhet hikmah saking dawuhipun para alim lan ulama. Ternyata wonten ing mriku para mufassir, ahli tafsir menjelaskan bilih tafassahu fil majalisi afsahillahu lakum. Kula panjenengan sedaya niku dadi padha-padha wong muslim aja pendel-pendelan. Teng mriki dipun tafsiri apa to sing dadi majelis. Teng mriki al majlisu pertama dipun tafsiri dening Al-Mujahid dawuh pilih sing jenenge majelis khusus majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majelis ingkang angka kalih ditafsiri para alim lan ulama inggih menika Imam Qatadah dawuh sing jenenge tafsiri al majelis ing mriki inggih menika peperangan al-harb wal kitab. Nalika yang untuk berperang menjadi ujung tombak nikulah yang dinamakan kedudukan. Jadi kedudukan seorang pemimpin nalika perang niku diutamakan. Nanging al-jumhur dawuh sing diwastani al-majlis inggih menika al-majlisu dzikri. Inggih menika majelis dzikir. Majelis dzikir niku napa mawon? Nggih, majelis dzikir niku kula panjenengan sami ngerti nek jenenge masjid. Jelas niku panjenengan kula panjenengan sedaya majelis dzikir panggonane dzikir. Saking menika kula panjenengan sedaya jumhur dawuhaken al majlis ing mriki dipun maknani inggih menika majelis dzikri ternyata akhlakul karimah sopan santun ingkang dipun tanamaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas tindak nambahipun inggih menika kula panjenengan sami marilah kita berdamai, marilah kita bersatu, berbaur menjadi satu untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa taala dalam memajukan kehidupan beragama, berbangsa dan bernegara. Sungguh indah Islam menika. Dados kula panjenengan sami wonten ing mriki majelis dzikri dipun tafsiri kanthi kesaenan segala hal, kesaenan amal-amal sae sing manggon ning masjid yaiku kanggo tujuan inti kebaikan. Aku dadi panitia pembangunan masjid, maksudnya apa? Tujuannya apa? Pengen makmur ke masjid iso dadi rame sae niku termasuk majelis dzikri. Pun perjuangan ingkang selalu ora kaya ora do ngerti. Perjuangan keras untuk mencapai tujuan yang mulia niku kula panjenengan sedaya kudu bertaruh segala-galanya. Mula kula panjenengan sami al-muhafadzatu alal qadimi sholih wal ahlu bil jadidi aslah.
dawuhipun para alim ulama. Nah, yen perkara sing apik ijik perlu dilestarikan, kita lestarikan. Wal ahdu jadi aslah. Nanging menawi kula panjenengan sami butuh kemajuan kita utamakan. Nah menika jadi cara salafe dulu ning moderne ya dulu. Saking menika kula panjenengan sami ini saged maju bersama-sama. Para bapak ibu hadirin wa hadirat rahmat. Kanthi nyebut majelis dzikir. Kula panjenengan sami sampun kagungan masjid bersertifikat tanah wakaf. Niku ora gampang. Sebab napa? Napa enten sing jenenge salat tahiyatul mushola. Mboten enten. Wonten salat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid niku nak masjide dereng tanah wakaf, ampun pisan-pisan wani salat tahiyatul masjid. Iki diperselisihkan. Saiki masjidnya belum diberi sertifikat tanah wakaf, ampun salat tahiyatul masjid teng masjid meskipun niku pun berdiri masjid Mekah. Nanging kula panjenengan sami duwe musala cilik, ngamote wong limo ning wis diwakafake. Salat tahiyatul masjid teng Ibu Mesah. Ora salat tahiyatul musala cilik mboten. Salat tahiyatul masjid sah tenan. Dados kula panjenengan sami majelis dzikir menika ternyata tafsirane dawa banget. Ngurekake sah jembare lambene kula mboten kalah. Majelis dzikir tok mawon. Kula panjenengan sedaya wonten ing saat menika kedah al-muhasabah kedah kula panjenengan sami niti-niti. Oh, nak pancen iku menunjang untuk kebaikan, maka apa kalau tidak kita dukung? Wonten ing masjid Glegok salju niku ora tau nganti numpuk pirang-pirang. Mesake sing do jariyah. Zaman biyen kok dhewe jek ditumpuk saltune akeh. Sakniki nek ajeng damel menapa kula ikhlasaken. Kula setujui mesake sing do infak biyen-biyen. Nah, kula panjenengan sami misalnya pun di masjid kanggo dum-duman sembako wong sak desa. Menawi niku dum-duman sembako wong sak desa, kula panjenengan sedaya disarujuki. Setiap puluhan daharan mlebu tekan weteng wong sing jariyah, najan wong sing jariyah wis entuk niku langsung entuk ganjaran. Dados kula panjenengan sami menawi infak wonten ing masjid, apalagi masjid masih dalam butuh pendanaan untuk pembangunan. Bangun masjid kuwi angel. Sepindah malih. Gawe masjid ku angel. Pengen gawe masjid apik modale sithik sebangun mboten. Rekosane raja panitia ngontang-anting kados punika. Ning luwih abot malih oleh ngrameke masjid ini. Dados mangke menawi sampun masjid dados kula panjenengan sami berlomba-lomba fastabiqul khairat kangge ngopeni ngramekake masjide dhewe khususnya salat subuh. Sebab napa? Salat subuh niku ganjarane Bapak. Ganjarane padha karo salat sewengi, salat sunat luput sewengi utuh. Nah, iso melu salat subuh berjamaah. Nek ora gampang martange di jam 4 berapa wis bulan karo ngancan esuk niku. Kula panjenengan sami abot setane, wose isih abot luwih apik mancal. Saking menika kula panjenengan sami menawi saged nindakaken salat jamaah Isya niku termasuk kaya diganjar salat sunat setengah wengi. Wah, aku tak milih salat subuh tok, salat zuhur asar maghrib isya ora ngoten.
niku nek iso salat subuh berarti kula panjenengan sami salat zuhur asar nggih diusahakan saged nindaki berjamaah. Para bapak, para ibu, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Saking menika infak, sedekah kula panjenengan sami kita kejarkan lagi untuk mencapai ridho Rabbi, ridhanipun pangeran Allah Subhanahu wa taala. Misalipun yang non muslim arep pengen sedekah kanggo pembangunan masjid, apa ditampa? Wong non muslim arep mlebu masjid sing dibangun apa itu? Wonten ing mriku ayat ibun Allah Subhanahu wa taala menjelaskan nalika wong non muslim sing ora itu mlebu nang masjid yaitu Masjidil Haram Makkahul Mukarramah. Nah masjid kok masjid Muhajirin angsal. Terus kalau panjenengan sami nek enten tiyang non muslim kok pengen wah aku tak pengen kerja bakti nang masjid angsal. Niku kula panjenengan stres sebagai wujud toleransi beragama. Nanging nami wonten ing Makkahul Mukarramah niku memang terjaga ingkang makaitanipun kalian kemuliaanipun Allah Subhanahu wa taala. Selain orang Islam tidak bisa masuk Masjidil Haram. Para bapak, para ibu, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Saking menika kula panjenengan sami pengin duwe derajat sing mulya niku kudu nggawa ilmu. Saking menika kula panjenengan sami menawi saged mencerahkan hati khususipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis yafsahillahu lakum. Kula panjenengan sedaya gelem ngurmati nggae kesempatan wong untuk beribadah niku ganjarane gedhe banget. Kula panjenengan sedaya misalipun saged nindakaken haji utawi umrah, saged tawaf teng Masjidil Haram, teng Ka'bah, kula panjenengan sedaya aja pengen menang, pengine ngalah. Menawi kula panjenengan sedaya kei kesempatan wong liya untuk beribadah, insyaallah bakal digamelake dening Gusti Allah. Nate kula teng Mu'tazam mepet Ka'bah, apa mungkin harus melaksanakan sholat? Oh ternyata setelah 7 putaran tawaf iso mepet teng Ka'bah. Kula maringi wekdal tiyang negro soli ala amamiku. Kula sukani wekdal tak jaga tak reksa jenengan sholat teng mriki cara basa kula. Tak jaga ke sholatku. Akhirnya tekan rampung yang baik langsung mempersilahkan saya, silakan kamu sholat di depan saya tunggu. Ternyata kalau kita memberikan kesempatan orang lain untuk beribadah, ternyata bakal digampangake urusan ibadah dengan dalam Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wadah perkawis ingkang kula panjenengan sami saged petik kanthi nderek dasaripun Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula panjenengan sami saged lega-lega urusan ibadah, nanging sepindah malih al-isaru fil ibadah makruhun. Dhisikake urusan ibadah kanggo wong liya, awake dhewe ngalah niku hukume makruh. Contonipun menawi kula panjenengan sedaya enten karepe ngurmati tamu, pehne tamune Pak Camat, monggo Pak Camat jenengan sofe teng ajeng kula gelari sajadah. Akhirnya jatah sajadah awake dhewe dinggo malah didum karo Pak Camat. Yo nek ngedumi bener Pak Camat wadang dikai bartung kaya awake dhewe. Pak Camat bar salat Rasulullah
Masya Allah, aku mau dikai sajadah. Jadi wis matur nuwun, nung mambure kuwecet jebul bab tongkake wong gak mau. Niku sekitar. Yo nek ketemu ning awake dhewe. Karena didum sajadah niku wae. Wah, aku kai sajadah Pak Camat. Ning aku wetung tongkakku dhewe, mambure kuwecet ra jalan. Akhirnya itu kados mekaten ternyata al-isaru fil ibadah makruh. Disiake urusan ibadah neng wong liya niku hukume makruh. Dados kula panjenengan sami menawi misalipun enten jamaah selak cepet-cepet jamaah. Wah, wis komat saiki. Ayo cepet-cepet jamaah. Wes, aku ra duwe sarung ya. Yo, aku tak ngalah sarungku nggunen sing selesai. Aku tak sholat di ning omah. Wong sing ngalah sholat ninggal jamaah dhisikake wong liya niku ganjarane ora entuk apa-apa. Hukume makruh. Malah disawit dening Gusti Allah. Mula panjenengan sami urusan ibadah buat itu camat, buat presiden, buat pak lurah. Nak pancen tekone keri yo gelem dulu. Kula panjenengan sami sing rakyat jelata memang tekone dhisik manggone ya teng ngarep. Niku urusan ibadah. Ampun panggon-panggonan. Iki panggonane Pak Camat kula rakyat. Dados kula panjenengan sami al-isaru fil ibadah makruh. Bisa ada urusan ibadah kanggo wong liya kok awake dhewe malah ngalah niku hukume. Para bapak para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mekaten sesematan atur ingkang sami kula aturaken dumateng sedaya sedherekaipun Allah wis judhek ngaiten maju berdek mundur isin. Datosipun napa sampun dalu-dalu kula mun nyagoi kalih Pak Arto setengah bulan kepungker jing nak awal pembukaan pengawasan dengan isi Pak insya Allah wis asep sanggup ternyata kurang 3 hari masuk angin ya menika di luar kemampuan kula panjenengan sami mugi-mugi sedaya menika ndadosaken berkah manfaat kesaenan dumateng kula panjenengan wallahu musta'an ila taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya doanipun Pak Taufik, doanipun Pak. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa 'azzaima maghfiratik wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza fil jannah wan najata minan nar. Allahumma qani'na bima razaqtana wa barik lana fima a'taytana wahluf 'alaina kulla ghaibatin lana min khair. Allahumma adilna tahta dhil 'arsy yauma la dhilla illa dhilluh wa la kafiya illa wajhuk wa nasqina min qawli nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam surbatan hani'atan mari'atan la natma badadan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma salaka min nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min Allahumma inna nas'aluka jannah wa na'imaha wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin aw fi'lin aw 'amalin wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin aw fi'lin aw 'amalin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lana wa lahu wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.